ouais, puis c'est vrai. Banyumas, Mas. Banyumas. Sekonggone sapa? Bapak Agil kan sapa? Bapak Agil. Arah ning Bumistia, bar kandange Pak Wisnu belok ngulon, belok ngiri.
Banyumas, Mas. Blok makam. Mana Mbah Darmaji? Ah, telan sekolah kae. Sekitar bar makam, belok ngiri arah ngulon. Bar kandang ayam kae, saurunge lebung, enek perapatan, belok kiri nek seko Maria. Ki buka dalan, dalan anyar. Sitok meneh, Cian. Bise. Wah, sisi cine. Ya sakjane kabeh desa iki enek kegiatan enek pembangunan, tapi kadang enggak enek sing telaten publikasi. Jadi kadang ya ora ngerti nek nang desane kono iki ya enek pembangunan, enek buka dalan, enek gawe gorong-gorong ngono iki ana sebetulnya, tapi enggak enek sing publikasi, jadi enggak ngerti kadang-kadang. Oke, tinggal nguruk lemah ya. Kita mundur.